Sugeng enjang para sedherek ingkang kinasihan ing Sang Kristus, pinagih malih wonten ing panyuraos ing enjang menika, ingkang sampun ngancik ing bab 18 ingkang mawi irah-irahan ATM suci. Sumangga sesarengan midhangetaken. Bab 18 ATM suci. Galati bab 2 ayat 20 ngandhakake. Wontene gesang kula ingkang kula sandhang ing daging sakmenika, menika gesang margi saking pitados dumateng putraning Allah ingkang sampun ngasihi kula saha sampun masrahaken sariranipun kangge kula. Nalika aku maca ayat iki, urip rasane persajan banget. Kang kudu ndak lakokake kuwi mung urip amarga saka pracaya marang Gusti Yesus kang tresnani aku lan kang gesang sakjroning awakku. Memper banget kaya apa kang kelakon 36 taun biyen. Nalika aku kanthi prasaja pracaya marang Gusti Yesus kang sinalib lan banjur uripku dadi malih luwih becik wiwit semono nganti saiki. Gusti Yesus iku kang nindakake kabeh pakaryan ing salib. Kabeh kang kudu ndak lakokake amung pracaya. Pracaya marang panjenengane lan pracaya marang pakaryane kang ngedapi-dapi ing salib. Kabeh iku dadi duwekku. Dudu amarga aku iki wong kang pengpengan utawa duwe kakuwatan. Dudu uga amarga aku iki wong bener kang setya ing agama utawa urip kanthi tulus. Kabeh iku dudu karena aku lan dudu bab awakku dhewe. Nanging iki gayute marang Gusti Yesus. Lan apa kang wis dirampungake ana ing salib kanggo aku. Kaya dene kang ndak waca ing Galati 2 ayat 20, aku sadar menawa sing kudu tak lakoni iku mung pracaya. Pracaya yen Gusti Yesus kersa nindakake perkara-perkara kang endah ing sakjroning diriku. Iki ora merga aku iki pantes utawa merga aku iki sregep lan suci. Kabeh iki murih Gusti Yesus kang gesang sakjroning diriku bisa katon lumantar aku. Wong Kristen kang urip amarga percaya ora mung ngarep-arep Gusti Yesus mitulungi, nanging saktenane percaya yen Gusti Yesus bakal mitulungi. Wong Kristen kang urip amarga percayane ora nunggu bukti Yesus wis makarya sadurunge tumindak. Balike, wong Kristen kang urip merga pracayane iku wong kang jumangkah maju lan pracaya yen Gusti Yesus mesti mitulungi nalika tumindak. Minangka tulodo yen aku weruh wong kang ndak sengiti nyedak marang aku lan aku ngerti yen aku ora bisa nresnani dheweke. Nanging aku uga mangerti yen ana dawuh Gusti Allah supaya aku bisa nresnani mungsuhku, kaya kang sinerat ing Matius bab 5 ayat 44. Mulane kang bisa ndak tindakake yaiku aku sowan marang Sang Kristus lan nyuwun katresnane supaya aku bisa kanthi katresnane Allah nresnani wong iku. Aku ora perlu nunggu katresnan iku teka, banjur lagi tumindak lan nampa dheweke. Balik aku malah bakal njangkahake lakuku lan maju, banjur ngaruhi lan percaya yen Gusti Yesus bakal maringake katresnane marang aku supaya aku bisa nresnani wong mau. Lan nalika sikilku wiwit jumangkah lan maju kanggo ngaruhi wong iku, Gusti Yesus bebarengan uga bakal maringake tresnani supaya aku bisa nresnani. Ateges, Gusti Yesus nyukupi kabutuhanku nalika aku maju kanthi iman kapracayan. Aku menehi tulodo. Nalika awake dhewe menyang ATM, awake dhewe ngarep-arep bisa oleh duit saka ATM. Nalika awake dhewe nglebokake PIN lan ngetik jumlah duit kang diarepake, mesti awake dhewe wis yakin duwite bakal metu saka ATM. Awake dhewe ora perlu ngemis-mis
marang ATM. Awake dhewe uga ora perlu ndodhok-ndodhok mesin ATM supaya metu duwite. Awake dhewe cukup ngenteni duwite metu lan enggal ditampani wae. Awit duwit iku pancen duweke awake dhewe. Awake dhewe ora perlu njaluk-njaluk ing ngarepe ATM supaya bisa metu duwit, krana awake dhewe percaya yen bank bakal netepi janji marang awake dhewe. Minangka nasabah awake dhewe cukup nglebokake kertu, nglebokake nomor PIN lan ngetik jumlah duit kang bakal dijupuk lan duwite enggal metu. Kaya mangkono uga ATM sucine Gusti Allah. Awake dhewe ora perlu ndremis katresnane Gusti Yesus, kasucene, kawicaksanane lan kakuwatane awit Gusti Yesus wis gesang ing sakjroning awake dhewe. Mesti wae awake dhewe ora bisa nyuwun apa kang dudu kagungane Gusti Yesus. Awake dhewe ora bisa njaluk marang Gusti Yesus supaya awake dhewe bisa luwih kumalungkung ing kabandan. Awake dhewe uga ora bisa nyuwun supaya awake dhewe digawe luwih sugih lan luwih ayu utawa bagus, supaya awake dhewe rumangsa luwih aji tinimbang wong liya. Mula, wong Kristen kang urip tansah menang iku wong kang sadar yen carane bisa mukti iku dudu kanthi budidaya luwih mempeng saka awake dhewe, nanging pracaya kanthi wutuh marang pitulungan lan kamitrane Gusti Yesus. Wong Kristen kang tansah menang ora bakal kroyo-royo lan budidaya supaya bisa tiru-tiru Gusti Yesus, nanging tansah duwe krentek supaya bisa nyawang apa kang bakal ditindakake dening Gusti Yesus lumantar uripe. Apa sedulur wis ngerti carane nganggo ATM sucine Gusti Yesus? Ukara kang endah ing dina iki yaiku awake dhewe ora perlu ndremis supaya bisa entuk katresnane Gusti Yesus, kasucene, kawicaksanane lan kakuwatane. Awit Gusti Yesus wis gesang ing sakjroning awake dhewe. Mekaten panyuraos ing enjang menika, panggih malih ing panyuraos ing saklajengipun benjing-enjing. Mugi Gusti Yesus Kristus tansah berkahi.